langsung ae sayure diplongno. Ana cipire. Assalamualaikum bolon Mas. Piye kabare sampean? Moga-moga dina iki kabare sampean apik, sehat. Tapi nek ana sing kurang sehat, moga-moga sampean ndang waras. Terus sapa sing ndang moga-moga ndang lunas. Lagi bolo dina iki ning tengah sawah. Ayo masak jangan asem. Nah, jangan asem iki apa masak? Jangan asem apa bolo? Lah iki. Jangan asem iki ayo masak iki. Iki bahan-bahane bolo. Bahan-bahane iki apa wae? Ana kecipir. Nah, iki kecipir bolo. Kecipir iki salah satu sayur-sayuran jadul, ya. Salah satu sayur pokoknya ana kaya ning desa tok iki bolo. Terus engko dikombinasi karo iki. Ana wortel, terus karo kol. Wah, ceblok kabeh bolo ya. Kaya apa keseruane masak jangan asem iki nganggo bahan-bahan iki wis pokoke ikuti terus keseruane Mas Channel. Mas Channel gobios. Iki bolo, bumbune apa wae? Jangan asem iki simpel bolo. Jangan asem iki bumbune mau iki. Laos iki laosnya engko digeprek wae ya, aja diulek. Terus ana lombok pedes, lombok setengah pedes, terus ana iki bawang brambang, kencur lho. Awak dhewe nganggo kencur bolo. Terus terasi. Terasi iki aja sampai lali. Gen apa? Gen tambah enak pokoke nganggo terasi iki. Wes langsung ae, ayo masak jangan ning wajan wae. Terus diplekno rene. Nah, kayak ngene. Ngenteni banyune iki umop, ayo ditinggal ngramut iki. Ngurusi bumbu-bumbune iki bolo ya. Oh ya. Saithik wae. Gen nek ngulek genah. Terus iki laose disingkirno sik. Terus iki lho. Arek ngulek. Kok ngene. Nih bolo. Kena apa kok jangan asem iki diekeki kencur bolo. Soalnya apa? Nek diekeki kencur iku rasane luweh nendang bolo ya. Luweh krasa. Dadi enak pokoknya diekeki kencur daripada karo sing ora diekeki kencur. Pokoknya sampean wajib nyoba. Nek pas sampean iki nggawe jangan asem, jajar. Ekeki kencur, lak tambah enak. Wes lembut bolo, langsung ayo ditinggal ngerajang iki. Iki senesek iki. Iki digeprek misan. Ya. Laose digeprek misan. Terus sayure kayak dirumat. Ya. Ya. Langsung wae di sisi ngene disuwiri. Terus nek wis ngono langsung tok del nae. Tok del iku piye lah ngene. Langsung diketek-ketek nae. Diketeki cilik-cilik. Kayak ngene. Kayak ngene lah wis kabeh. Terus iki wortele bolo ya. Wortele iki cukup dingenekno wae lho. Dadi dikerok wae wortel. Nah, boleh dikerok. Terus ngisor dhuwure dibuak. Ngene bolo. Terus diiris dawa-dawa. Kayak ngene. Ya. Kayak korek ini, diiris dawa-dawa ngene bolanda ya. Kayak ngene. Potong dawa-dawa ngene. Wes, terus gule. Gule iki ngene wae bolanda. Ya. Gule nganggo separo wae. Kayak ngene.
Wes diketoki gede-gede wae. Nanti dipotong rontok gede-gede ngene. Aja terlalu cilik. Saya bolo banyune wis umep. Langsung ae iki. Bumbune diplungno. Jadi nek masak jangan asem iku bumbune sik bolo ya sik diplungno. Kayak ngene. Dicidukno ngene lho ya. Cidukno banyune. Nah, ini dicidukno banyune terus dietrek-etrek kayak ngene lho. Dicampur. Terus nek campur ini sorno. Digan umep sik. Nek bener-bener molak-malik tenanan. Kok sayur-sayurane lagi diplong-plongno. Lah iki bolo wis umep molak-malik, langsung ae sayure diplongno. Ana cipire. Terus wortele. Kule iki kok ae guri-guri nek wis iki umep kabeh. Kok umep. Iki nek wis medhuk kabeh. Ini udek-udek. Aja lali uyahe ditambahi, mang uyahe lagi saithik. Terus penyedape ya. Udek-udek sik bolo. Lah iki bolo wis rada empuk, langsung wae kule ya dilebokno misan. Nah, kaya ngene. Terus dienteni sampai bener-bener medhuk kabeh. Lah iki bolo aseme awak dhewe nganggo godhong gedondong wae ya. Godhong gedondong sik senom. Langsung aja diplungno kaya ngene kabeh. Ya. Utuhan ini langsungan, Gen. Nah iki bolo wis umep, wis kabeh wis empuk iki ndho wis gembuk kabeh. Sayur-sayure langsung aja dientas. Ngentase iki wis ora ana lap-lapan iki langsung ae nganggo ngene godhong. Lah disorno rene bolo ya, ne coek. Nah, ngene bolo. Langsung disorno ngene kabeh. Oh, ayo ontokno wajane terus dikek minyak. Nah. Wis minyak saithik ae dienggo apa? Dienggo goreng teri iki bolo. Lah ya. Teri iki digoreng, ayo dienggo lawuh iki. Panas sik minyake. Iki lengane panas bolo, langsung teri ini disorno. Nah. Kayak ngene. Mbak ngene, terine bolo ya, Nduk. Sken. Nah, ini sken. Sken mateng. Terus diangkat neh ngene, Nduk, diwalik. Mergo goreng teri iku gelis bolo ya. Sak seringanane semateng lagi semateng, langsung dientas. Lah, teri lawaran ini langsung dienggo mangan sampai jangan asem. Wah, seger iki bolo. Nah, iki bolo jangan asem lho ya. Sayure macem-macem ana kol, ana wortel, ana cipir. Iki wae aja lali lho dodoe. Terus dikek lawuh teri ngene. Wis ngene marem iki. Kok bios. Sayur asem, lawuh teri siap dieksekusi. Langsung aja kok biasane. Bismillahirrahmanirrahim. Mandes tenan bolo. Kok bios.
Enak tenan. Matur nuwun bolo. Sampai ngikuti video ini mulai awal sampai akhir. Tetap aja lupa like, comment, share, subscribe dan apa? Dan video masih channel aku berkembang nih. Tetap semangat, tetap sehat, tetap masih channel. Masih channel Kobios.